Petruk iki nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sanesipun pundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Astunipun menika namung mrentur saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika ndereke pundhen Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng pundhen kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun nganti didodhok pepulungan iku ngatese kowe iki derajating batur Panakawan. Lah kok mrentol pamikirmu kok kepengin labuh labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petruk. Cilik loro gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepundhen kula nggantu ali juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila samula tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petruk, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Ora guyon sampeyan ora. Kowe kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Kowe jenderal kancil apa? Ora sembrono. Kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Dewang Sumara Madiluwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Mloso Jenar mugi kaprayogakno anggenjengan nika lenggah wonten ing madyaning datu ing negari Ngastina dinten sakmangke menika paman Mloso Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu ing Ngastina sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggenjengan nika lenggah paman Mloso Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan wonten negari Ngastina titik lenggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Oh Durna Bapak Sukalima kasekecakno anggenipun lenggah madaning datu ing negari Ngastina dinten samangke menika Bapak Merban Durna ing Sukalima. Astaka swala sila bertobo swalu gimbal sumarante hawala. Kula nuwun inggih Ger. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika. Namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapak ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggenjengan nika lenggah. Kula non sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapak ing Sukalima dinten sakmangke menika. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu.
lho diwoji sesembahan kula sampun boten kirang prawi ganggen kula ngabiyan tur ngersa paduka namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula ndak tampa siadiatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Maratakna mring Sagung Parasata Kurawa kadang-kadang ingsun kanggo dang gantung sibu lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Sira Prabu Duryudana pun mangke Koko Prabu dening sawetawis dang ora wujeng andika Kanjeng Koko Prabu Mandura Rai para ing Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu Duryudana Baladewa ing Mandura jagat wasisaning bathara wayaptura jagat Yai sampun lo tamyasung paseganipun paduka Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Raka para ing Mandura akarya bombong raos ing manahipun ingkang Raka ing Mandura namung kepareng ngokosok wangsulipun kepareng ingkang Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten anggo kasekecano anggen jenengan dika lenggah Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura ditikelenggan sak mangke menika Yai Prabu Duryudana Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hambayongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu miwasangganing para sepuh Paman Hari Sembuni Bapa Durna sedaya katuran lenggah madaning Daturaya monggo dinten sakmangke menika sanes dinten pasewakan nanging mbok menawi akarya kejet penggalipun para lenggah para sepuh ingkang sami lenggah madaning Daturaya sabab sangke menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa kula nuwun mangapunten nggih pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan ingkang abdi ing kepatihan ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala monggo kula aturi paring dawuh sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedarna dinten sakmangke ing bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Yai nadyan ingkang Raka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik wonten manahipun ing Raka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yai Prabu ing mekaten gandeng Raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina Yai tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yai Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang menawi kepareng kabedarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Ngastina nadyan ingkang bapa saka lima semanten ugi nggih gandeng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Daturya negari Ngastina kados menapa dipun aturaken Adipati Harya Sekenitu anak Prabu Mandura mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung ya sing pangandika paduka anak Prabu ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Koko Prabu wonten timbalan Yai wale-wale menapa anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sakmangke beneh kelan adat ingkang sampun mboten badhe ngrembak perkawis negari miwah mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos paduka Yai Prabu menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Yai Koko Prabu wonten timbalan dangu sangsaning dangu putrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya Pinangun menika badhe anyaketi
monggo sampun sami kawentar bilih Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa menapa ta sababipun dumados perang Bratayuda mboten wonten sanes kejawi namung sami arebat kamukten negari Ngastina sami arebat dhateng Kanalindran ing mapan wonten negari Ngastina jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan saya nyaketi tumapaking damel anggenipun kula manjing wonten perangan Bratayuda Jaya Binangun Blakasuta kemawon blak kotang terus terang manah kula saya miris manah kula saya kawatir durga ngongso-ngso amargi sampun kegawangan wonten ing padoring netra nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100 nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna ketitik wangsul wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa Kurawa dereng nate saged unggul yudanipun mila sampun saged kula wastani bilih wonten madyaning Bratayuda menika tanwandi kula sakadang kadheyan badhe tumpes kelor tanpa sisa negari Ngastina badhe kakukup dening para Pandhawa ora Bu menawi kateman mekaten lajeng kados pundi lelampanipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana Blakasuta kemawon melang-melang raos ing manah kula menawi kula kedah nyabrang perang ageng winastan Bratayuda Jaya Binangun iladala jagat wasisane Bathara wayah lur jagat nyuwun pangapunten Yayi menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kala wau estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah majeng inggih klebus mundur inggih badhe teles liripun kados pundi raos gegetun ingkang paduka raosaken menika kala wau tumrap kula sampun telat kula tumrap kula sampun boten wonten ginanipun upami to paduka Kyai Prabu menika boten nandur raos gedhing keburu sengit dhateng para Pandhawa tumuli negari menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa ingkang sepalih kinarya mukti paduka Kyai Prabu sakadang kadheyan tartemtu lampahan menika boten badhe kelampah nanging gandeng paduka cukeng mongko pendhawane adreng wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kodrating jagat menika ingkang gadah damel menika boten titah nanging dewa sing duwe gawe monggo dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat ateges kodrat jagat menika boten saged dipun selaki kedah kelampah lan wontenipun namung sagah lan semagu sampun ngantos mingkuh sebab menawi paduka Kyai Prabu menika tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Bratayuda Jaya Binangun Yayi menika tasih wonten kalodhangan tasih wonten setunggal srana Bratayuda menika mboten saged kelampah menapa syaratipun badhe kula lampahi menapa syaratipun badhe kula lampahi Kang Prabu syaratipun namung setunggal negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng panguwasipun para Pandhawa paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Kyai Prabu Darmakusuma menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit nayaka senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejahsya madyaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang ateges Kyai Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa menika Kyai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawilangan ing driji inggih mila atur kula namung sedhi atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa
menika badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda. Nanging menawi Yayi Prabu tumuli cukeng angekahi negari Ngastina, paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina, la inggih monggo menika kedah dipun lampahi. Perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasetra, wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan. Menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang. Inggih, Koko Prabu. Matur sembah nuwun paman. Wonten dawuh. Paman Hari Sengguni gadah pemanggi menapa? Kula nuwun sewu Lunggir. Menawi paduka ndangu dhateng abdi kepatihan, mestinipun paduka mboten perlu ajrih. Badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika, emut Lunggir. Pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sesepuh senopati ingkang pranyata Debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah bantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Wara Bisma, anak Prabu Karna ing Awangga, Kakang Premban Durna. Kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda mboten saben satriya saged anapaki kridanipun senopati Ngastina. Kula nuwun sewu Lunggir, lajengipun dipun ajri menika wonten pundi? Menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing pabaratan, menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggan paduka minangka nalindra ing Ngastina. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babakan perkawis menika. Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung saknyari jembaring bumi. Ngastina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Boduna, wonten dawuh badhe gadah pemanggi menapa? Kula nuwun sewu, Nggih. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu, kula mboten benten karena menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengguni. Inggih. Paduka sampun ajrih, nggih. Paduka sampun ajrih. Raos miris ngemapan wonten menggali paduka menika dipun singkiraken tumunten dipun gantos raos mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan tinatah menjat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung menika tiang-tiang Ngastina. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing Awangga ingkang Kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu nadyan dipun sawang separo netra. Niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Dipati. Maksudnya dipati sawang separo netra. Nadyan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu. Menawi sampun purun cancut Taliwanda, sinten ingkang badhe maida dhateng kadhikipun Begawan Durna? Mangka kula menika dek enamipun, kula menika mboten wonten tiyang kang wantun karo Raden Kumbayan menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Dipati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwakipun Narendra Krisna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna nadyan remuk kasawarna kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih nuwun sewu nggih. Kakang Premban Durna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Premban Durna. Menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid. Kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning bab kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Boduna. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pamanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentenipun wonten pundi? Sameneika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun.
Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula ana tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun saka 5. Nek saka 5 ku murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih tepate nggih. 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 Bapak ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener, ning nuwun sewu lho, Ngger. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandhaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tanahe ngelmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen ya pinter tenan Kakang Durna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babagan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Neng murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babagan hitung-hitungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upamanipun Werkudara menika pinter babagan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babagan kawruh panunggal, dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsuh-mungsuh menika kala wau. Lho, niku cocok Durna. Wonten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem manah kula. Matur nuwun, Nger. Matur nuwun. Nuwun sewu Yai. Menawi cara kula babagan pengendalianipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lah iki namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pengendikanipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng penggaling Nalindra. Ngenaki dhateng penggaling Nalindra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane. Sing baku penggaling ratu lega, penggaling Paduka Kyai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka senengane wis sapus-sapus, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenengan ngendika kok ngenani atine kanca ta. Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Saniki kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kalodhangan, Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengki nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu Jaya Kawijayan menika langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho, Nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake, menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang ndi-ndi dinempakake, menyang ndi dirapal, dipamerake karo kanca-kancane, menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten wonten kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane? Mangke riyen menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina sampeyan lajeng napa? Ha iki mboten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin keliwatan, niat ingsun dadi niat ngising menika ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ya ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawun ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget
supados para sepuh menika sami bantu dhateng boten repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatosing manah kula. Mugi keparengan ngageng-ageng dhateng manah kula. Mergi boten dangu malih Bratayuda menika badhe kelampah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaking kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana Paman Harya Sengkuni Prabu Baladewa miwah Bapa Drona kula suwun kanthi sanget kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Paman Harya wonten dawuh mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Lah paduka ngertos menika Jawata pawisipun sinten? Aduh nggih. Nyuwun pangapunten menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Perkencong warudayang pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining kita ingkang ora nate manembah. Nyuwun mapunten Pulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampanana ya kulup. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Sengkuni ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya bombong tias ulun liwat pangestu ulun tampanana ya kulup. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Begawan Durna ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikula Jatimurti yen to iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawising Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka nanging ing wigati wit dina iki kita kudu tata-tata tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten Pukulun. Ya wis aja kita duwe rasa was lan sumelang aja kita duwe rasa miris nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene paduka pulun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh Nger Kulup Kurupati. Sring Astina Maha Prabu Duryudana
alona ngandika dhuharining sun Werkudara. Oh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumunten kula jumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi. Mula ya kulup sertiti ngati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakna nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makaya Nganjengger, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampahing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nggih, ngestaken dawuh ulun. Andyabala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung gesro katite merut layut sagung praratu. Pun boten wonten crana malih. Pun boten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan Wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing Mabaratan Bratayuda. Iwang Bulu Naroda sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pangawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat ming gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan Wonten dawuh nggih. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimatku lho kedah kados pundi. Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pratikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing mung kakehan bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon
kula lan panjenengan ndhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggir jagat Dewa Bathara Wawan. Liu sing kula karepke duwe iku, duwe partikel, duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora ndek penemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki ndhisiki perang wonten negara Ngamarta. Ndisi perang teng Indra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula rasa gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semana singlar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo kadang taruna, teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut. Gorawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana, kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana, upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Pundura. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kono ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin nggih, Pak. Sampeyan kampun bebeda kula to. Niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan sagu dadi senopati. Lah nek perkara niku mengke riyen. Sagu mboten. Nek ora sagu tegese sampeyan iku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora sagu sampeyan padha karo ngembruke negara Ngastina. Sagu napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Sagu, sagu. Madeg senopati teter. Nggih. Pun mboten nonton. Pun mboten nonton. Sampeyan beli sembiyen seneng sapa mrika? Wah, panjang. Hobi. Ya nggih. Nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangkat sampe dipate. Kula piyambak ngajeng ngepok perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mesti ning ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencle. Sente. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih.
diestoke. Kula estoke, kresteke. Paman Arya wonten timbalan budal kang padha sibu. Kadang kula Sata Kurawa kan ngrampit gegaman kecak perang negara Ngastina. Nek ngestaken dawuh pamit madal pasilan. Sing ati-ati Jaya bocah cilik mboten no. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para Sata Kurawa nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangkanipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati, Dipati. Oh, Ketoke. nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, pun. Kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa? Mergane bola-bali kula mangan walang bengi niki, Dipati. Klebon. Kaya jenenge weneng sawah kaya. Oh ya ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon. Nang ya mbok semprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestake paduka anak Prabu Duryudana panjenengan pamit madal pasilan. Surtayu. Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Oh, panjenengan bocah ora. Brandek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming ngarep turu. Kekeselan lemu dadi Den Mas Brata apa piye? Mboten merman. Engko dadi ngono kok njur keturun. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budal kang padha sibu ingsun kundur ngedaton. Non paramatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ora pati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambekane Kyai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bakal dadi pakartining para Sata Kurawa bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lip layaping aluyup. Lho iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya Kang. Oh Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adyarti ndak menyang endi ae. Ngerti ya? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko sumebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo
wong tuwa ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa Kang. Mula aku arep sanggon iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo Punden Pandhawa nek entuk awara wisanggene arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajibane arep wisanggene kuwi entuk kewajiban apa ngono lho Kang. Dimas kowe tak kandhani yen to jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah lah dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon men ayo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni Antasena. Wah, mampu. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira diktaya Ronanggono magawe gelar Kirawang bang ora pangling iki Antarja Kanjeng Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antarja. Lampahipun para Sata Kurawa dampyak-dampyak sajaipun anggem wigatos. Menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa engko kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang uga kemenangan, nggih Antarja. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju ngenu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho, lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadhak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingkang bakal ndapuk awakku dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih Pati Sumuk nyawamu idam terbelo parat. Antarja, ana maran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang jajal loro. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu. Bayi wingi sore wani karo wong
Wah, untung loh. Mati. Untung. Run. Betul. Wah, musuh. Oh, wah. Musuh. Wah, Antasena, Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Wah, wah. Udus. Wah, tak kira apa. Antasena, Pakde Durmagati. jale sing maju Antarja. Aku barang yono. Lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku. Dibano. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplak jajan. Kejape ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Modal wis dian lapo. Glaji ndasmu dibano. Modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Aji japa mantra mantram sakti dimpake sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda, mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mangsa ngelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye, liar iso unggul piye, mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang njajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kali Kartoparma niku pangareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa ngelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki?
kok malah kandha ngaku dosa. Do nyuwun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5 Arep ming 5 wae. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming maidu. Sawake lara dipaidu. Rasane teng ati kaya diiris-iris. Karta marmo. Kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah. Mulai njukuk paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Kok dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido ngene. Ceking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng lawa. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti kalane cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mumpu sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun, Kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun nejak Kulawa, sampeyan dadi inti ping neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung maknguk. Jin. Maju ora? Kuloan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu iki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Nun. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang, tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarja. Wong loro. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antasena pedhokno terus diantemi dibondo tangane krincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendika
ngestakaken dawuh mangkat inggih paman sana budal rasa cenanangan alus wae nggih engko ndak kami sosolen nggih man lah ngono rak penak dirasake to wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan lho Jit nek kono alus ki jane kowe iki ya apik nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen Pakdi oh wis mari poli kami sosolen wis Antasena rene arep ngopo arep umbah-umbah ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesosata Kurawa wani apa karaku sing tak medeni apamu ayo kowe apa aku sing tekaning pati wah kelakon tinju mbiralaka tinju mbiralaka mati jeneng aku ya alon-alon ya Pakdi Kedan kok diwalik iki Jit dan alon bae alon sareh loro kokon sareh kula wis iso sareh Pan tetekan rika kula isih alus Antasena tak tantang Antasena wani ora karo Antasena getak arep perang kok klemak-klemek sing biasa wae Pakde jebret kula terus malik kaya ngeten iki terus dadi perang Antasena tak jotos dodone niku apa ta dodone Antasena atos banget oh mongko biasanya kalau nabok dodone wis empuk ini apa niki mesti atos oh lah iya terus wah saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula ngletak ujuk Antasena nendang rai kula tembel ben tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararuan dipindhone man jebret oh candhal Antasena buanting teng lemah brek terus diuncalne man tekan nggone Parjo wah iya Parjo sesuk kenong oh kula gugah sisan dhek oh iya ketiban wayang kok ora tangi terus kula gugah jojo tangi jo napa jo terus lagi tot dan tenan nah iya ya wis ora apa-apa
Terus kalah man. Ya kalah yo mundur. Iki. Waduh. Wah. Antasena panjang digdaya. Wis Dodit nek wis mlebu ra metu meneh. Non. Nek wis mlebu ra metu meneh. Sampeyan iku edan yo. Mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora karu-karuan tenan. Nuwun. Maju ora? Mboten. Lho edan. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kula mboten tatu mawon, kan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Sanjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Benar mangane maju remo. Ya ta. Kowe ora isin lho. Ah mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya ngono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali ngoten niku. Wong golek dalan liyane mawon. Ya. Dimas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang perbatang bakal nggigi mangsa nglak wanci Bratayuda liwat jron bumi men cepet lakune matur karo Punden Pandhawa. Ayo Dimas tak tutke Yayi. Yo Kang tak derekake. Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti kula Prabu Nagayaksa lan wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sakbiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pepanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal ya. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta
disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Togo wonten dawuh milung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu Ali Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang wewaring dewa angka 2. Nuwun sewu sawijining nalindra ngepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Ngepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cirih getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah, maras, sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep kepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya ya iya. Piye Pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung Panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ah iya. Elek-elek karo Ratu Gustina Ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ing bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling adawuh. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih ki mangsa nglak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa.
kok le tindak kepet-kepet. Pancen bilung iki kurang ajar. Wong cethuk dijaluki minyak kok dikei minyak panas. Wah, dadah. Kok wonten dawuh kaya lungguh ning angel ora. Mengke nek pun coklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakune praktek. Praktek negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Awe kula derekake ya kowe dalah setan. Wis tutuk Leda Gojek. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathan, mboten perlu kesithiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Dadi Gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa Tamtama Senapati ngepadha rawuh ning negara Ngamarta. Niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madheg Senapati apan kuwi ingkang dadi gegadhanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Monggo Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya mbantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan, manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe aja duwe pepinginan sing di luar. Tenan ora, omongan kedawan iki terus kok kata-katane kentekan iki terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Miat langen ning kalanggiwan agar pandan moncar tinon ler kekonang surem-soro tetan padang kasoran bacaring purnaming gegono dasari mongso katiga. Petruk ngapa? Pak, jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak Bapak Prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mula-wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para Sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semriki ya slamet, ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babagan ulah kridane ngaprang. Lah terus
Kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersane karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit, utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bage nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke kelabuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Marika den prayitna semuriris. Semuriris seka balik titiyane Gandayani. Petruk. Lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming Panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung leting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula iki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun-sampun nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu, sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur, tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep awel karo uripe Petruk, ora arep awel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wo, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng awel, kula ora arep ngrundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anakku. Ya, bapakmu mengestoni ning sing seneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan ning negara Ngamarta kowe tak tundhung, Petruk. Lho, malah ditundhung pripun? Golek ana pertapan sing aran pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhanmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong ngono bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pengareping Bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Semare koten prayetna semuriris. Wah, Petruk ya aleman ki ya ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Oh, malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembadan. Ayo tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih, Pak, monggo kula dherekaken. Angel. Siji pincang siji joget angel. Oh, Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Iki ana wujuding Panakawan prapta ning pertapan Teja Kinurung.
Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban. Sewu kalapatan Diagung Pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan. Wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan Paduka Penemban menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparab Begawan Teja Sumirat. Iya. Aku Begawan Teja Sumirat. Dene kowe sapa Kisana? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Peparabipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Kakang Semar, ora lali aku kelawan kabecianing Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung nglawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ana ing jagat nggih. Matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa. Ya. Kowe Petruk inggih anake Semar. Nggih kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan kelawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus nanging pancen kula menika dipun tundhung sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Mremban. Estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten niku kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong mboten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petruk. Lah dilalah. Kala wau kula matur karo bapak niku menggali bapak nendeng lega. Tumunten kula nyuwun Pak, kula niku jane ora mung kepengin milani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin milani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara samangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng punden kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petruk? Bapak niku ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sanguwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit. Mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nang kancaku Begawan Teja Sumirat nang Pertapan Teja Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Teja Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati, kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning pabaratan Petruk. Ngaten menika ndene Bapak. Oh, Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar ya. Petruk apa kang dadi aturmu wis ndak tampa? Mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta. Ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petruk? Tak paringi pusaka. Celu cacahe siji, wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa. Angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Bogasarana. Tegese lamun kowe dadi pangareping prajurit yen prajuritmu padha luwih ora usah dadak kowe olah-olah, cukup Kyai Bogasarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit. Nggih dene ngangka 3 budal marang Praja Ngamarta ndak kanteni prajurit
pujan saka Begawan Teja Sumirat 1000 cacahing padha mbiyantu Petruk. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng samangke monggo latri maringaken sapurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budhal marang negara Ngamarta. Nun nggih ngestakaken dawuh penemban nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan. Petruk kanthong bolong lantip panggrataning Kyai Semar Badranaya cetha ora supe karo kahananku ora lali marang kananing Begawan Teja Sumirat ya tak bali marang asal mula bukane gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Ponokawan Petruk bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku. Kowe ora ngerti kelawan apa sejatine aku Petruk. Aku Jim Salantara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petruk tak sebda muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bukaku Petruk. Wah. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Brata Yudha Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo ngelingi Kanjeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih becik takonana dhisik apa wigatine boleh kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuhe bule kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara, bule kakangku piye? Aja kaduk ati ajrun menapa. Kresna wonten maring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Kyai Prabu mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun ngrembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julikipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candalanipun Kyai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci. Mila sampun ngantos sakmangke para Pandhawa karepotan kula suwun kanthi sanget tata samapta ing gati sawigaing diri sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi.
Kandya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata kura kambahung kesloka titik merut layut sagung praratu sang swatama ing kejot enggalih loteng Amarta parandring mangke boten dangu sawanipun para putra Pandhawa Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kaget sangya para Pandhawa Wisanggeni sowan mangka tanpa tinimbalan Siwa Ndarawati ya ana apa aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta ya gage matura Siwa sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu Indrasila Geni aku nyuwun mangapura Wisanggeni ora dadi ngopo Wisanggeni ene ngopo mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak mula aku nyuwun dawuh gandeng Wisanggeni iki peranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para Sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa Wisanggeni Siwa Ndarawati piye yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur kowe tak kandhani ya nggih yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paperangan ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ing tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa kang mangkono sira kulup mung bakal gawe wiranging para Jawata lah terus kananku sesuk piye sesuk ana lakone dewi Wisanggeni lan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake mungsuh kuwi kudu tak sirnakake sapa bareng kalawan kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya Si Antasena sesuk Wisanggeni bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal nggiri godhong ning lakoni perang gedhe Bratayuda ngono apa iya Antasena ya ngono ya padhe aku mengkari manut kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kalan para Pandhawa nang yen to kowe ora gelem nglaksanani kewajibanmu ateges kowe weyong marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane ngaran Wisanggeni lan Antasena padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung kelawan asmaning wong tuwa ya Siwa Ndarawati yen to pancen mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe sesuk wayane mangsa kala bakal katandha Wisanggeni njaluk pamit wae
Jumadung dawuh Prabu lajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa tartemtu boten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali niki ngestaken dawuh bali dhisik niki ngestaken dawuh kula nuwun sinuwun Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Petruk inggih. Lah ngapa Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sang pundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Astunipun menika namung mrentul saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika nderekke pundhen Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng pundhen kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Petro nun nganti didodhok pepulungan kowe ngatese kowe iki drajating batur Panakawan lah kok merentol pamikirmu kok kepengin labuh labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petruk. Cilik lara gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepundhen kula nggantu ali juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila samula tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados samboten-botenipun gadah pangkat supados sakmangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pangareping prajurit piye? Ora guyon sampeyan ora. Kowe kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pangareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pangareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Nah, piye? Niki sampeyan niku mboten guyon to sinuwun. Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi iso lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Arane
panjenenganmu Jenderal Kantong Bala nggih matur sembah nuwun kula ingkang sowan sinuwun Nala Gareng apa ya pengen dadi jenderal mboten pun kula tak isah-isah mawon teng mburi malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan eneng apa Nala Gareng wah kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara saking negari nggawa penatas namanipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh anggecak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana wah widak mutar Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Tangi. Lho, Gareng, basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal lho. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis sudah dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyeramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, latar. Wah! Sapa? Warakudara wis sapa? Narendra nggawa penatas Prabu Naga Yaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa nglak wanci Bratayuda endi Pandhawa kokope getihe. Wah! Ayo amuk Suramrata Jayamrata wong bagus sapa? Raden Janaka wis apa Naga Yaksa utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake darmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patining para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngapa kesagamu. Siap. Wah!
Sopo iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk dengkulmu lho. Ayo. Petruk ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat wae gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo aku. Aja pamer. Kowe wani Kumulasara karo Petruk ketiban Gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna Margalayu aja dundang Panakawan Petruk Barat. Woi! Gumregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndrawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening Pilura Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa parandening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar jatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nakayaksa sirna Margalayu. Oh! Wah! Sampeyan paling nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Kok men disaut karo buta? Lho, butane piye? Mati. Kula tutuk nganggo Gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngoten kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ingin dadi penjangkamu wis lakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tamanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-orane wis tau ngicipi dadi tam-tamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu Petruk. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Woi! Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Dewate pripun? Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow.
satu kali dayung 20 terlampaui. Arane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sakpiturutipun. Lah kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene apa anane mawon ya sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang sagedipun pendhet gumantung anggenipun nangonceki dhateng crita menika kala wau. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang ratsuh brasta tekaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara.